Ada anjing, guys. Oke, apa? Oke. Berinya mau. Kuro-kuro. Sing di? Kap. Kuwi kabeh. Sing gawe anu karangane. Gua apa penoraan snek nang kene, gua lemah. Kayak apa sih? Gua ngendok. Blara. Anu godhong serai. Godhong serai? Iya. Ben anget. Menane gureme. Iki cilik timen. Biasalah kalah mangan. Tapi wis nganu, babon, urung kaya ini. Sing kuwi tau anak kuwi. Sing ndi? Iki. Iki. Kayak anak ini ngono. Iki? Burung. Iki urung sing papat iki. Tapi tau ngendok. Wis tau. Ora dadi anu tak lorot lho. Karena dinakali. Iki basure malah gede. Basure jumbo. Oh jumbo? Iya. Gede banget. 500 gowo. Gede banget. Iki nang minate 50.000 kok. Berarti diseling ngono ya? Heeh. Uh-huh. Netes, paling umur ngono lah. Kok motone kaya nganu? Jadi. Ya, anjuling. Semangane kuat kok, good. Kalah paling. Ya, yes, tinggal diwadahi, Mas. Diket enak kedus kan? Ya kuwi aku jare swidakan. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa, arep di tali. Tapi kuwi cilik banget ya. Ya lah kan itu gede lah. Turunan dragon ya. Kita tahu paham mentok dragon. Sing oncome akeh lho. Sing mesti ini kayak. Nah, ini lokal biasa. Tapi asal pacake gede wong anak gede kok. Padahal apa? Di kandi apa di tali? Di tali wae terus padahal kandi nah, dibolongi. Nah, kandi ora wae dibolongi nek nang kandi ya. Ora apa sono napas. Ora apa-apa nek nang kandi. Pas. Ini kaki-kaki nyerang. Ini di kopi rogen. Kuwi limo. Sini lan di mau nek limo. Limo. Lagi apa PT? PT. Tak lulut. Tak metu iki lah. Lah ya, ayamku mana hilang? Hah? Ayamku hilang. Kayak maksudnya kayak ini benoran nganu lho, keterangan ini harus langsung kayak ambal aja. Keterangan ini ya. Apa? Oh, coba. Soalnya ben angkong anyes. Bisa napas rak gue? Bisa. Pasar? Iya. Aku urung-urung mlebu pasar malahan. Hah? Urung mlebu pasar. Urung ambi-ambi anak pasar lho. Pasar. Pasar. Aku bina tahu orang itu untuk apa. Doyan rek wae tok. Enggak, enggak mau. Ulang kan enek ngano, ketek kalkun. Itu ya satu ya kandang. Muat lah ya. Muat. Ala cok pecul. Wis ngendok. Tapi ndawe. Dokter-dokter lho. Wes, ulune padha mrobol. Dari mana ini?